sang kapten badhe mundhut garwa nggih. Pramila kasandhek semanten kemawon ampun bacut sang. Apa maksud? Kula menika tamu ten sampun gandrung kapilakan Joko Tikosi. Menawi pebali kajanten ki kaya ora gunane. Entuk ora entuk Joko Tikoh jaluk dadi bojone Kapten Asar. Lah nek Resiah niku mboten purun nadyan kuwani wong tuane. Kula mboten wani meso. Mboten wani meso hak ikon anak sampeyan. Kan pun sampeyan entuk mboten kok jaluk dadi bojo. Kok entuk pripun mboten purun entuk. Entuk ora?
to mengising kapterasan. Piye? Sampeyan iki wong gadhe pangkat raja ana ing kerajaan Turki. Nanging perkara unggah-ungguh Subasita boten gadahi. Iya. Pancen aku nyimpang saka piwulang mungkur saka pitutur. Kabeh mau ana sing jalari. Sinten ing jalanan? Kadangmu. Lah sekawisipun apa kadang kula Pak Yu? Saira ing jalanan. Dadi durung kandha karo kowe. Aku tresno sia.
wani matur ingkang kados ngaten tingkah laku panjenengan krentuk. Yen kang mbok sairan iki kersa kalih sampeyan monggo dipun lampahi. Nanging yen boten kersa niki ampun dipeksa saya-saya ampun nganakake raja mati. Abdullah kula tresna piwutuh. Nggih, ora mawas sapa wae. Sapa kang dadi klilit kang guys penting mripatku. Pancen tak nggo kurban. Ora bedane karo kowe Abdullah. Ora bisa ngripe kadamur siat bojoku, aja alok nyawa kebiar jagat. Nanging kudune mboten kados ngaten. Ing ajeng kula sampun matur yen kanggo niki tresna kalih sampeyan nyebut dilampahi. Nanging yen kanggo boten tresna niki matur kula ngantos dugi pun diwarane boten kula kuwi tenan. Nggih, wis kok pikir sampun. Kowe ora gelem to mati kowe. Lakon mati. Loh, jebul wis. Aku njaluk ngapura sithik. Abdullah, Aku ora bisa nulungi karo sampean. aja kono kaya makono Abdullah. Sampean golek pitulungan liya wae. Sapa sing tulungi? Katimu sapa? Golek pitulungan liya aku wis ora kuat. Aja ninggal aku Abdullah. Saiki uga kowe ninggalke aku. Aku wis ora duweni sapa-sapa ning jagat kene. Aku gelem dadi dadi. Aku sanggup nganoni kelawan kowe siap. Kau tak kasar. Aja iki sakjroning melek. Senajan to keluargamu. Kok percaya siji toko siji nganti tumpes-tumpes. Nek aku ora bakal suti karo kowe. Arep nang tinggal siap. Wis ora cangkemanku. Pendane manuk ana sak jenggungan. Kapten Asanya. Kuno apa aku duweni bojo kaya kowe sing ora duweni ati. Aku ora suti. Wasem tekan biasa.
menuhi kowe. Pancen bener. Mergo kabeh wargaku wis mbok pateni. Aja menak keluargamu. Jas kok melu belani. Iki. Gus. Sawa jenengmu? Ya, tepungake. Aku satu. Banjur kosok baline ku Aku sapa? Kapten Lasar. Kapten Lasar. Saiki ketemu bilang perkara. Lawan Rusia. Tenane aku karo Rusia ora ono sambung ora kete apa-apa. Mung iki wae lagi babakan ora ing sak tengahe alas, dheweke keplayu-playu yen dheweke kandha dioyak kelawan pawongan. Apa kowe sing ngoyak kelawan Rusia? Takon meneh. General Kapten sing ngoyak. Mergo aku tresno. Sati, Kepiye? sandang penganggung kaya dene wong Kutaraja. Saka ngendi kowe? Aku saka kerajaan Turki. Piye? Saka kerajaan Turki. Pancen bener. Kowe aja ngawur-gawar ngaku bocah saka kerajaan Turki. Aku ora gawe-gawe. Nggawa Nanging ing kerajaan Turki ora ana sing jeneng Sati. Kowe ning gone kerajaan Turki iki apa pangkatmu? aku ajudan. Ana ing kerajaan Turki. Ajudane sapa? Siti Rohana. Ajudan iki apa to gaweane? Mung jaga kaluwijenganipun kusumane ayu Siti Rohana. Nanging kenapa teko ing paguran Mulung Sekatari? Mergo aku arep bali ana ing desa Pigora. Oh, dadi kowe bocah saka desa. Pancen bener. Kowe ngaku jeneng Sadi saka kerajaan Turki. Mula aku percaya kawan kowe di Sadi. Kapten Lasaro. Tenane aku wiwit dina iki wis dadi ajudan ana ing kerajaan Turki. Yen kowe durung percaya, lengen iki simbol kerajaan Turki. Wow. Simbol kerajaan Turki. Pancen bener. Edian. Kula nilakake kepanotan pokok pindah. Yen to boten wonten panjenengan kula lampahan kula dipun rawat kelawan sakapten rasane. Rusia, Inggih kula. kabeh kuwi mau wis dadi tanggung jawabku. Paring pitulungan karo kowe. Mergo wiwit dina iki kowe lagi dioyak kawan Kapten Lasaro. Mula Kapten Lasaro dina iki wis bali. Apa sing mau karepe? Yo. Rusia, sawise aku ngerti pasuryanmu, rasa-rasane atiku aku duwe rasa tresna karo kowe. Kakang. Semonten ugi kula. Boten kula saged selaki. Sinaos nembe sepindah kula kepanggih dhateng panjenengan. Nanging rawuh manah kula menika ugi tresna dhateng panjenengan Kakang. Kakang Sati. Kowe uga duwe rasa tresna karo aku. Duh, Rusia. Matur suwun banget. Sakwise aku kandha yen aku tresna karo kowe, bareng kosok baline kowe uga duweni rasa tresna karo aku. Mula yen kowe arep bali ana ing Rung Utari, ayo bebarengan tak derek. Kados ngaten monggo Kakang. Rusia,
perso Gusti Astira kana. Kondo jane iki kok ngano-ngano kondo walaka sing cetha. katon perso Gusti Astira kana. Wow. Sakti kula aja panjenengan. Kuwi bener. Nek kok kula gumun setahun, Gumune mangken mapan wonten ing suku tahan. kene yo. Tresno dhateng Resia. Lho. Bebayani Sakti bosasen saka desa niki mau. Kapten Lasana. Gusti Ora usah kesuwen. Ngerung sekretari obong Resia mati Sandi Boyo. Iya. Iki tegese kowe ndelok teko iki, Mang. Perkara ulem-ulem malah digawe
Apa ning kene sing ngerum suku tari? Ngerum suku tari geger paksane. Terus Melayu Abdullah Bilani. apane kuwi? Abdullah iki apane? Padi ki Rusia. Oh, anak bagus kan. Lah nomor kapten ora disubho sito. Kowe dudu ngono-ngono. Kapati iki. Ya Ora kesuwen paten pisan. Bener pateni. Pokoke sing ora nyenengke atimu, pateni iki bener. Bener pateni. Ah, bener tok. Iki nek wis tak turun. Siji sebenci. Nek kowe isih kurang, ijeh siji, pateni sisa. Sopo? Iki pateni sisa. Aku gregeten wong urip kok ngajak loro kabeh. Rabi ora sitok. Rusia Melayu. Tak pucuk Terus ketemu bocah lanang sing jeneng Sabdi. heh, Kaget lah. sapa? Sabdi. Penyakit. Aku loro kabeh ya perkara iku mau sami. Aku ora percaya. Sadi kuwi. Sabdi mitulungi ke Rusia. Ngaku bocah sok kerajaan Turki. Gak percaya. Terus Sabdi iki bocah sok iso. cah desa kuwi Kok ngaku simbol kerajaan Turki. takon kuwi lho. Mergo rikala semono nulungi Siti Rokana. Dadi diganjar dadi ajudane Siti Rokana. Ajudane Stilkana. Wah, apane? Kowe mana apa? Padha wae kowe yo ora ono. Padha Jare mau pangkat derajat sing baku aku dap kon setia ayu Stilkana. mergo Sati antarane Siti Rokana ketoke Siti Rokana iki ana rasa tresna karo Sati. Nah niku Piye? sakwise kula ngen simbol kerajaan Turki sing dagem Trisati. Heh, Aku mlebu tangan sari kondokan Gusti Stilkana. padamu piye? Wah kok kondo aku. Oh ngene, Gusti Ayu, wah ciloko. Bebayani sing jeneng Sabdi. Sabdi niku ajudan panjenengan. Kayapan kok utang. Iya, Malah lagi seneng karo Rusia. apa ngono bener. Terus Nguntang ati. terus Yang ngono, Kapten, aku jaluk ngerum supaya obong Rusia mati, Sabdi boyo. Bablasak. bener saiki kabeh. Tapi mana kono? Oke, lajeng tinggal iki gawe. Iki gawe. Piye mesmu piye, Mang? Ngerum supaya obong Resia. Siapati Sati boyong bebadah. Sik. Sati kok boyong ambek badak. Ngene lho, Dan. Kowe iki pong bodho. Kowe nek diomongi ngono kok terus mbok pangan mentah kowe ning ngerum mbok obong. Resia mbok pateni, Sati mbok boyong. Kowe ape rabi karo Sati? Lho Niku gawe disetokan. goblok. Kowe iki seneng karo Resia. Iya, seneng. Ngono ya. Kowe didhawuhi kaya ngono. Mergo Resia minangka pepalange Siti Rokana. Kula Resia gen mati, nek Resia mati, Sati boyo, Sati urip dijaluk karo Rokana. Sampai kowe jalan. Rusia niku aja nganti mati. Niku kesel. Lah iya. Nggih Kowe kesel. pengen urip. Nggih. Siap urip. Diwalik lan cocok Siti Rokana. Rum seputar wong Sati mati, Resia boyong. Oh ngaten. Iya. Oh boleh Ustaz. Nah, ora niki. Iya. Nek iku lah dicocok. Mergo nek kowe boyong Resia, besok dadi bojoku. Siti Rokana, wis karo Sati.
Sawise aku bisa tresno lawan sliramu. Aku ora bisa lalekke kawan kowe. Wis adem banget rasane ati.